Begawan Wisrawa. Begawan Wisrawa kowe metu aja jire getih wedi mati. Kowe iso mateni Jambu Mangli. Ayo. Patenana. Ratu Lokapala, Prabu Danapati, ya Danaraja. Ora susah dadak kowe mesake karo aku najan tak anakmu. Aku patenana. Yen kowe ora gelem mateni aku malah kowe dirak pateni. Iki perkarane dudu perkara putri, dudu perkara katresnan, ning perkara atek-atek kapribaden. Atek-atek kapribaden. Aku isin aku dhewe wong tuwa kaya kowe. Putraku nggih wong bagus anak wong Sigit Danapati. Pun bapa wis nglenggana marang raing kaluputanku. Pun bapa luput aku wis siaga nampa paukumamu. Wis aja nganti kesuwen nggih. Danapati, bapakmu sing luput aku sing kleru enggal tamakna. Pusakamu aja nganti kesuwen dedawa wirange bapakmu. Aku siaga temekaning pati Danapati. Muringga tamakna pusakamu. Aduh Rama, Kanjeng Rama. Oh Rama, Kanjeng Rama. Kula aturi mejahi kemawon ingkang putra pun Danapati pedang menapa kula gesang Rama. Kula sampun lingsem ningali soroting surya. Ing atasipun kula menika jejering Narendra putraning Pandhita Linangkung. Ing atasipun badhe palakrama kemawon. Parikedah kula nangis kaliyan tiyang sepuh boten saged ngrampungi piyambak kawis tinggal menawi kula menika tiyang ingkang jubluk kirang pangertosan kirang tarak brata. Rama inggih samangke kula ngraos kula rumaos Rama kula saged mawas diri menawi Sukesi menika boten pantes menawi kula wengku. Sukesi menika pantesipun nggih kedah winengku Pandhita ingkang wicaksana Linangkung kados paduka Kanjeng Rama Prambanan. Milawi saking menika Rama kula sampun trimah. Kula sampun trimah. Monggo Rama malah dinten menika paduka Kanjeng Rama kula dherekaken kundur kemawon Rama. Monggo kula dherekaken kundur dhateng negari Lokapala. Negari Lokapala kula wangsulaken dumateng paduka Kanjeng Rama. Paduka Kanjeng Rama ingkang jumeneng Narendra. Kula aturi mboyong ingkang garwa Dewi Sukesi kula trimah badhe kesah sak uruk-uruk Rama. Kula lingsem ningali lelampahan kula ingkang kados mekaten. Kula badhe kesah sak uruk-uruk negari Lokapala kula borongaken paduka Kanjeng Rama. Lan kula mboten badhe walaka menawi kula menika putranipun Begawan Wisrawa. Sampun monggo Rama kula dherekaken kundur. Kula aturi ngayomi negari Lokapala kula sampun boten pantes dipun sembah kaliyan para kawula negari Lokapala Rama. Duh putraku nggih wong bagus. Anakku wong Sigit Danapati. Yo. Nadyan to atur mulan ucap walus nanging bebasan kaya ngrerujit arasaning atiku. Danapati ya wis
dina iki pun bapa ingkang nglakoni luput sarta ora ana paukuman ingkang pantes kanggo pun bapa. Kejaba aku kudu ngrilakake patiku, aku kudu bali marang loka baka. Mboten Rama, kula kemawon Kanjeng Rama. Kula ingkang memirang jagat kula menika dados ratu-ratu ingkang ugungan kirang pangertosan, kirang tarak brata Rama. Ora nggih. Wis Lestari Kuluk. Donopati kuwi jumeneng ratu ana negara Lokapala. Pun bapa dina iki ingkang kudu bali marang Lokabaka sadurunge. Pun bapa bakal bali marang ing Lokabaka sira tak paringi kasektene. Pun Rama ingkang aran Ajirawa Runtek tak paringake kelawan jeneng sira mangkulunga tak petik karnamu. Kacarita Sang Begawan Wisrawa metik karnanira Sang Prabu Danapati ya ingkang putra sarwi Manta Aji Rawa Runtek. Daya pangkuwasane Aji Rawa Runtek sami kelawan Aji Pancasunya. Nadyan tumekaning pati nanging yen to durung tumeka kala mangsane kasiliring samirana bisa waluya temah jati tumumpang bumi bisa waluya temah jati kasiram toya saged waluya temah jati anasir petang perkara dadiya kekuwataning urip nadyan kuwi dudu urip wijang pamedhare paripurna denira mejang Aji Rawa Runtek sami sakol Sang Begawan Wisrawa geblas los tanpa pamit kakyat Sang Narendra ing Lokapala Prabu Danapati. Paripurna nggone paring pedharan Aji Rawa Runtek Kanjeng Rama kok malah ngeblas tanpa paring dawuh Rama. Paduka Kanjeng Rama badhe tindak pundi Rama? Kacarita rikala semana Sang Begawan Wisrawa saking ngarsane ora ingkang putra Prabu Danapati yektine Sang Begawan Wisrawa wis nyawisaken patunon. Wis nyawisaken patunon. Ciptane kalih Sang Begawan Wisrawa nedya sedobong manjing jroning patunon. Goro ngeningaken cipta didakep saluku tunggal suluku nutupi baban hawa sanga 11 buntu kalingga bawana ninging cipta lenging karsa nenuwun marang purbane kawasa kalamun to mangke Sang Begawan Wisrawa wis rila legawa lair tursing batin nilaraken madya padha minangka panebusing dosa manjing jroning patunon ya manjing
jroning geni ingkang murup mangalat-alat. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Wah! Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Ngkara. Danapati, Danapati, ora nyono jebul kowe wengis. Kowe kejem marang wong atuamu. Nadyan to bapakmu luput. Arep dikaya ngapa wong atuamu netepi marang sabda Brahmana Raja. Bisa medharake aji sastra jendrayuning rat pangrumating diyu. Sak banjur apa sebabe kok nganti kowe meri kelawan wong atuamu? Kowe meri karo bapakmu. Kowe iki Narendra Muda bagus gagah nanging kowe kalah karo bapakmu. Bapakmu duweni ngelmu kang piningit. Ing atase kowe iki ratu, kowe iki wis mingerke blatmu, kowe iki bodho, kowe tegel marang bapakmu. Nanti Kang Ramamu sedo manjing jroning patunon. Iya. Aku trima Danapati. Aku trima aku kelangan bojoku ya bapak Begawan Wisrawa. Nanging titen ana bayi sing tak kandhut iki sing bakal malesake bapakmu. Oh. Bergenjong Pak Pong Warudaya ngawit kadrekane jodhe sapa sing gawe Danapati wonten timbalan iki ngadhawu bukulun wis aja susah aja gelo perkara kowe kelangan katresnan ora kelakon mengku Sukesi lan kowe kelangan wong atuamu Begawan Wisrawa nanging Tetela Jawata isih paring kamulyan lawan jeneng sira inggih deripun kados pundi sumurupa iki ulun kautus kelawan jagat Girinata yaiku kinen paring jodho kelawan jeneng sira pinaringan garwa widodari kayangan Suralaya ingkang pewisik Pang Bathari Darmastuti
iki minangka kantimu lestarekno nggonmu jumeneng ratu ana praja Lokawala. Mekaten Pukulun. Ya, inggih. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pindhan Pukulun sih wilasa ingkang paduka paringaken dumateng kula. Darmastuti wonten dawuh Pukulun. Cundhuk kelawan pangandikane Wang Pramesti Guru. Kalamunta sira tinetepake minangka jatuh kramaning Ratu Lokapala. Prabu Danapati ben jangkep. Dadi ratu kok gotang ora duwe garwa Prameswari. Malah garwamu kuwi uga widodari. Mekaten kula. Iya. Yayi Darmastuti. Wonten dawuh sinuwun. Pun Kakang titip jiwa ragaku ya Yayi. Mangsa Buddha. Anggonira bakal tresnani lawan pun Kakang bebarengan. Ayo. Dina iki ngreksa katentemaning negara Lokapala supaya luwar saka ing penandang aja nganti ana rubeda, aja nganti ana lelara ingkang sinandang ana negara Lokapala. Inggih, sinuwun kula estokaken. Nyuwun pangestu. Ya, tak pangestoni. Muga-muga lestari nggonmu jumeneng ana negara Lokapala, Ger.